Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il 'ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sing nyuting FB ra tau mangkat. Salah iki sesuk minggu iki rabi. Saiki wis Selasa, sesuk minggu rabi dadi ra mangkat. Toto-toto. Bismillahirrahmanirrahim. Qila dingendikake lama ja'u tetkalane padha tumeka sapa dulur-dulure Nabi Yusuf ngala komisihi ngatasé nggawa gamise Nabi Yusuf bidami jadiyin kelawan getih cempe wakot zahalu lan temen-temen padha anu napa jenenge padha alah bahasane ngreka apa piye ngan khorkil komisi saking nyuwek-nyuwek gamis gamise disuwek-suwek karo di oser-oseri getih cempe bidami jadiyin karo duwek-wek nggon lengen kae suwek titik nggon geger suwek akeh kan biasane sing diraut-raut gegere nggon ngisor kae kaya taruh. Benike petil papat. Sak karep oleh pun ora ngerti. Macane cilik ya iki. Macane cilik. Dia nggereti benik. Wa duwek-wek ngan khorqil komisi saking nyuwek-nyuwek gamis. Falamaro amangka tetkalane ningali sapa Yakub, Nabi Yakub al-Qamisa ing anu ing gamis sahihan kale hale sahih. Weruh gamise asli ndeke Nabi Yusuf kok barange kaya ngono. Kala mongko ngendika sapa Nabi Yakub, ngendikane kadzabtum, padha goroh sapa sira kabeh. Lau akala lamuna mangan hu ing Yusuf apa adzibu macan, la kharaka yekti suwek apa kamisuhu gamise Yusuf. Iki dadi qad zahalu niki malah anu napa jenenge mulus, temen-temen mulus zahalu ngan kharqil komisi saking suweke gamis. Dadi dilalae klambi sing disetorke Nabi Yakub niku isih mulus, ming gupak getih tok. Ora suwek ning isih mulus gupak getih tok. Gek kamangka mah dilempit apik kae. Niki lho Rama nek ra ngandel kula ming ketinggalan gamise tok. Didelok kok gamise zahalu isih mulus. Ora suwek sithik-sithik. Nalika Nabi Yakub weruh gamise Nabi Yusuf niku isih mulus, ora suwek-suwek, nek si nyoto dipangan ngono ora medine dadak eneng-enengan, dadak rame sik, dadak gelut sithik. Lambine kudune suwek, niki kok ora. Nabi Yakub ngendika, kowe kabeh do ngapusi aku. Ceritamu iki ming drama. Kowe iki nek sing ngendika kudu Nabi Yakub ngono nganggo misuh lho ya asline. Iya Nabi Yakub sing ngendika wonge halus kae kok ya. Ya ora iso, ora ana bahasa misuh kuwi kok ya. Ah nek sing mburi-mburi ngono kuwi biasa. Misuh iki biasa banget lho. Nah iki ora, iki kok ya halus, lembut. Nabi Yakub niku lembut. Kowe do ngapusi aku kowe. Sak banget-bangete misuh mendok cempe-cempe tenan kok kowe iki ngono. Wis rada serem kuwi wae. Kudune nek macan iki mangan Yusuf, klambi iki lakharaka kamisuhu. Kamise suwek-suwek. Ning jebul leh mudhon drama wangun bodho. Ra ngandel aku, kowe mesti do ngapusi aku. Waqala ngendika sapa ba'duhum sebagiane para ulama. Ngendikane bal qatala balik mateni hu ing Yusuf sapa alususu lusus. Ora ngerti maknane aku lusus. Faqala mongko ngucap sapa faqala mongko ngendika sapa ba'duhum ngendikane kaifa iku kepiye qatalu padha mateni sapa dulur-dulure Nabi Yusuf hu ing Yusuf wa taraku lan padha ninggalke sapa dheweke kabeh komisahu ing komise Nabi Yusuf wa hum hale utawi dheweke kabeh ila komisihi maring komise Nabi Yusuf iku ahwaju luwih butuh minhu ketimbang Yusuf ila qatlihi maring matenine Yusuf. Ana sing ngendika Yusuf dipateni. Sebagian ulama ya do ngendika ora piye le mateni mereka ki ora ninggal utawa ora mateni Yusuf karena sing dibutuhke, sing luwih dibutuhke kuwi komise utawa gamise. Ora kok matenine Yusuf. Dadi nek cara diruda peksa ngono ming cukup dicekeli wong loro wong telu copot Gamise. Bar kuwi terus cemplungke sumur. Wong sing dibutuhke gamise arep dienggo nglabuhi bapakne. Wong ming arep dienggo nggawe men bapakne iki percaya nek dulur-dulure iki ora nganiaya, percaya nek dulur-dulure iki ya njaga ning ketledoran karepe kuwi le nggawe skenario. Ning wong anu ora tek pinter iki, dadi le nggawe skenario drama iki ora dadi. Anu ora bakat dadi gawe film kok ya, nek bakat gawe film ngono ya gawe sutradarane iki ra dadi iki wis. Wonge polos-polos, kulino ngaji nang kene dadi polos-polos. Polos-polos. Tenan. Wong sing wedok iki ben saking polose lho niku ben ora ditakoni ngono iki angger mulih ngaji ya nggawa gethuk, nggawa oleh-oleh kae wangun. Ya dilo tak ampirke pasar ngono lha wis sing lanang terus ming nglenggut kesereten gethuk karo milirik-lirik kae. Kuwatir nek diketakoni kok ya wong bubare jam 6 kok tekan omah 7:30 ngono lho. Dadi engko ndak takoni minggo nendi rak nek wis nggo oleh-oleh ngono iki wangun. Karo iki gelo tak tukokke soto. Soto anu tenda biru. Nih. Wis sing lanang sogok gethuk, sogok soto meneng wae terusan. Ora sida takon kok ya. Karena wis rada dong iki mau mesti mampir pasar kok tuku apa-apa ngono. Aman, aman ngono padahal embuh tenane. Wong nek kur tuku kok ngono kuwi iki paling suwe 10 menit wae rampung ora kok karo tengah jam. Wakila lan den ngendikake innahum sak temene utawi dulur-dulure Nabi Yusuf iku atu padha nekakake sapa dheweke kabeh hu ing Yusuf bidzak bin kelawan macan. Malah ana pengendikan mereka niku ya nggawa Yusuf tenan nang daerah-daerah sing nggo saba macan. Arep culke nang kono ben dipangan macan. Ana sing ngendika ngono kuwi. Ya karang pengendikan-pengendikan ki akeh. Oleh saka narasumber kiwa tengen ngarep mburi kok ya. Waqalu lan padha ngendika sapa padha ngucap sapa dheweke kabeh hadza utawi iki kene iki iku akala bakal mangan hu ing Yusuf. Faqala mongko ngendika sapa Yakub Nabi Yakub ngendikane ayyuhadzibu macan anta utawi sira iku akal ta makan utawa mangan sapa sira waladi ing anak ingsun wasamrotin lan ing wasamrotan lan ing samroh utawa ing kurma faudi ada mongko teka sapa sira didungani ngono kuwi karo Nabi Yakub ki dungani ngono kuwi ning omah ki gara-gara dilapori lemuni dipangan macan iki terus dungane ngono kuwi kadhe omah. Nek nyata-nyata macan sing mangan he macan ya ora ketemu ro macane. Wong sing ngendikae Nabi Yakub kok. Nek pancen nyata-nyata kowe mangan anakku karo mangan kurma sing nggo sangu, saiki teka rene ngono e. Sing kon teka macane lah ya ora teka wong sing mangan udu macan kok. Oh, nek sing mangan macan tenan teko, wong sing donga nabi kok. Sing donga nabi kok, agi sing donga ibu-ibu rondo iki, teko ngono ya teko tenan sih kok. Iya kok. Nek nyata lho iki, nyata iki ya teko tenan. Iki ya teko tenan. Jebul anu le ngundang kuwi iki nganggo WA. Lah karang ya mesti teko wong mrene ya. Karo tulisannya jawabannya oke. Karo ene rada 4 apa 5 ngono. Oke. OTW. Takoni yen karo kancane OTW iki apa? OTW iki menyang ngene. OTW iki menyang ngene iki. Utawa ya nek nang kene iki sakjane kaya jenengan iki pathokane iki ya OTW kuwi. Nek nang kene kuwi artine iki aja takon wae. Aja takon wae. Mosok nerangke penuk karo apike kok ngene radong ya kebangetan. Le nerangke we penuke pol isih takon wae. OTW, wah OTW. Aja takon wae. Dungane Nabi karo Nabi Yakub, he macan nek pancen kowe mangan anakku karo mangan kurma, saiki teko rene. Ha wis ya ora teko. Fantolaka mongko gawe budal hu ing Yakub sapa Allahu Gusti Allah ngazza wa jalla. Waqala lan ngucap sapa Nabi Yakub wallahi demi Allah, waqala lan ngucap sapa macan iki fantolaka mongko budalan hu ing Nabi Yakub sapa Allahu azza wa jalla. Faqala mongko ngendika wallahi demi Allah ma'akaltu ora mangan sapa ingsun waladaka ing anak sampeyan wala ra'aitu lan ora ningali sapa ingsun hu ing anak sampeyan faqat hale bloko wala yakhilu lan ora halal lana keduwe kula apa anak kula yen to mangan sapa kula luhumal anbiya ing daging-daginge para nabi. Macane teko iki malah omong ngono kuwi sih. Macane teko didongani ngono kuwi. Wis kene macan tak donganane teko jenggunuk-jenggunuk. Ya lemu kae macane iki. Ya macan kok longlit. Balunge igoe kecap wae. Iki macan goblok golek pangan. Jenggunuk-jenggunuk ngeten niku. Terus jawab wong karo Allah dikon kaya fantolaqahullahu azza wa jalla. Demi Allah kula ki mboten mangan anak sampeyan. Bahkan kula ki ra weruh blas. Ten mriku niku ana anak sampeyan apa ora ki ra weruh blas. Ora ana menungsa ten mriku niku. Kuwi daerahe kula sak rombongan. Dadi nyuwun ngapunten tenan ora weruh putra jenengan. Tur bagi kita haram wani-wani mangan daging-daginge para nabi iki haram kok ya. Wong daging liyane nabi we pirang-pirang kok. Ya Nabi Yusuf ki calon nabi kok mosok dipangan. Mbok ya mangan daging lemu sing ngonggrok-ngonggrok. Ya alep nek sing cilik kuru kae ya wegah kula jahan lha sekali nyokot ming mak klothak balung tok ya. Ora ana daginge kok. Haram kok ya. Cetha la yahillu lana anakula luhumal anbiya. Ora halal tumrape kita mangan daging-daginge para nabi. Nggih. Karena nabi iki ya jumlahe titik, wong sing umat wae jumlahe akeh, nek niat mangan wong, wong sing ora nabi wae pirang-pirang. Nek ora arep niat karek milih, lanang ya akeh, wedok ya akeh. Kuwi lemu ya akeh, rada kuru ya akeh. Nek arep kloloten tuwek-tuwek ya akeh. Nek arep kloloten tuwek-tuwek yo alot to masalahnya. Ya nek ketuan yo alot e. Nek kor arep mangan kuwi akeh. Angger esuk gelem menyang ngaji. Kuwi macan ngendi kuwi? Macan kok pintere ra ilok-ilok. Kok macan ponggok? Ya ora kok ya nek macan ponggok ora. Macan sing saba ponggok ngono kok ya. Kok ponggok nek ponggok sing saba ponggok. Mula ngantek sawah barang entek. Kepangan macan sih kok. Wah, lah ampuh je macan iki pinter tenan. Fakola mongko ngendika lahu maring macan sapa Yakub Nabi Yakub ngendikane fakaifa mongko iku kepiye? Wakokta tumiba nibake sapa sira fi ardi kangan ing dalem bumi kangan. Lah piye kok iso anu kowe iso tumiba ana ing dalem bumi kangan kene. Nek ora mangan anakku kok dadi kowe cenanangan tekan kene. Kok dadi tekan kene. Kowe lah yo karang kula ki ndene yo pengen tambah ilmu niate ngaji kok yo ora kok arep mangan daging nabi yo ora niate iki arep ngaji kok yo. Kala mongko jawab sapa macan, jawabe jitu teka sapa kula li silaturahmi keduwe silaturahmi keduwe nyambung sedulur korobatan ing kerabat li keduwe kula. Kula ki arep silaturahmi neng siji kerabat kula kok ya. Fa akhadhu mongko padha nyekel sapa anak-anak jenengan ni ing kula wa atulan padha nekakake sapa anak-anak jenengan iku bi kelawan kula ilaika maring sampeyan. Lah kula ki arep silaturahmi je. Macan kowe nek mbiyen iki dijak omong jawab kok. Jawabane kuwi ya apik ya sejane iki ya silaturahmi bareng. Aku kula tekan riki ki arep silaturahmi nang gone kerabat kula. Wong krungu kabar le muni gering. Nah niki lho wis kula gaweke apel karo per. Wis kula gawake apel per karo anggur, karo jeneng alot coklat kae. Nek dicokot rak tememplek ning cethak. Lah, kula ki arep silaturahmi je mah dicekel karo anak-anak jenengan niku. Lah, terus disowanke ten panjenengan niki kok ya. Ajeng silaturahmi niki. Akhirnya fantolako mongko ngeculke, nek cara bahasa kita fantolako mongko ngeculke hu ing macan sapa Yakuba Nabi Yakub ya, terus diculke kok ya. Ampuh sih sekarang ya nabi, dadi omong-omongan ro kewan wae iso. Kayak jenengan iki omong ro wong kowe ra dong-dong iki piye sih? Padha le bahasane kok ra dong-dong. Diterangke tiring-tiring kowe ketok ya kaya gatekke kae plendus ya ra dong meneh. Wis dicethake lho, nek nerangke iki cetha kok ya ora dong. Ajeg maca ngono wae. Kowe tenan nek ngaji nahu malam Kemis kae ketoke lah nerangke ya peluk kae. Ya diwaca radong meneh. Iki lah nerangke mosok dituntun sak kata demi sak kata. Kuwi maf'ul ing kok nggih. Dadi i'rabe nasab agidong. Zahaban ing menyang muni ngono kuwi lah kene dong. Selak njeblug gununge iki engko aku. Kesuwen. Yes. Kon sorogan puluh larik wae iso ngentekke jam iki. Padahal cetha mingkur penuk-penuk kae lho. Kalimate iki penuk-penuk. Ning kula le seneng niku pisan niate golek ridane Allah, niate netepi kewajiban, ping pindhone ora putus asa, arep sepuh-sepuh kae nek malam Kemis iki tetep semangat ngaji kok ya. Udane mangkate. Udane do mangkat. Ya jan nampuh tenan. Ngaji nahwu je nek ngene iki wae lumrah, karang mengko do omong dhewe-dhewe je nek ngene iki. Iki lho. Lah nek kuwi bateke ra wani ana sing ngomong kuwi do mikir dhewe-dhewe, mikir jatahe sing arep diwaca kuwi kok. Ngantek sandinge jak omong ki ra disauri kok. Saking sepanenge iki kok jatahku ngono. Padahal kula ki ya ora galak. Kula ya ora galak. Pas maca ya mung tak tinggal udut. Karo merem-merem kae tak rungokke kok. Ora ana sejarahe kula ngaji nahwu kok galak. Padahal kudune galak. Bape jaman kula ngaji nahwu ne Pak Yai Katib niku dunek-unekke iki biasa. Wangger maca klaru munyuk ki ngono biasa. Biasa banget kula di ngono kuwi. Wah, tenan. Utek ki nek gebuntel tai lho iki. Jan donekke ngono kuwi. Nek liyane ora wong le maca bener kok. Nah, sing donek-unekke kula wong le maca salah rada goblok kok ya kula mbiyen. Wah tenan lah saiki ngono model sekolah kok cilike dipisu-pisuhe gedhe ditangani ngono laporke viral. Nah, nek saniki dilaporke viral. Mula guru-guru sekolah saiki iki mah ming judeg. Ngadepi anak beling-beling nek ditangani malah kasus. Nek diseriusi iki masalah tuntutan jiwa guru. Guru iki dituntut kudu minterke bocah, ning kok sing dihadapi bocah-bocahe kaya ngono. Dadi stres yo guru nika iki ngadepi bocah saiki stres. Karena bertolak belakang dengan aturan-aturan modern sing ra mutu. Beda karo zaman kita sekolah mbiyen, nek kita sekolah mbiyen iki bandem kapur biasa, bandem penghapus biasa, samblek garisan biasa. Lah kok samblek garisan? Lah garisane kan kayu to nek mbiyen. Garisane kayu tipis kae, apik kae. Selet ngono ora bokong abang tenan. Tutuk sulak biasa. Tendang bokonge biasa. Ya meneng wae, ora kok nantang, nesu, wani ora. Saiki jajal murid kok tendang bokonge, wo iso ngejak gelut tenan. Malah omong muridé ning ngarepan senggel, Pak. Ngono malah ora medeni wong. Gilani sing murid saiki yakin gilani. Wah wis. Mah ngejak senggel ning ngarepan sih. Ngono kuwi keploki ro kancane dadi saya bergenggeng kendel kae malahan. Wong dikeploki, disemangati, jadi support e. Kayak murid sing wedok-wedok ya ngalemi, sip tenan kowe, yakin ganteng. Lha muni ngono kuwi. Murid edan kok ganteng. Murid sing wedok ya picek-picek tenan tak pikir-pikir. Bahasan sing demenakake, cerdas, kutu buku, ra aneh-aneh ngono wis ra ana wong nyeraki. Ha cah kutul dibuli wae nih. Nah, padahal cerdas, pintere pol, kutu buku. Kaya aku gek zaman sekolah biyen ngono kuwi. Wah, lah ora ngandel. Aku lagi saka SD tekan SMP iki ra ono kok bahasa ora ranking iki, pokoke nek ora ranking 1 2 wis sak. Ora ono malik medhun ranking 4 ngono ora ono, wagu isinan. Kudune nek ra 2 1 2 1 2 1. Wis ajeg saingan karo dekan UGM Fakultas Pertanian kuwi wong sak kelas tok. Iki dekane kuwi sak kelas karo aku. SD sekelas 1 tekan kelas 6. Nek kono ranking 1 aku 2, sesuk semester mburi aku 1 kono sing 2 terus ngono kuwi bae. Liyane putus asa mungsuh aku. Kamangka kono kutu buku anggerane ya sekalem demlake gek kula ugal-ugalan wae pinter kok piye. Jadi kok demenake kalem rada ugal-ugalan ning kula tetep pinter. Ranking terus, kono nek rang terus. Nek kono 1 aku 2, nek aku 1 kono sing 2, liyane seneng ngisore kabeh. Ngantek kelas 6 niku. Ning kono dilalae kan jalure lempeng, ragate ana, didikane wong tuwa cetha. Ha wis dadi maju terus sekolahane. SMP 5 Kota Gede kono terusan. Kula wis ra sida sekolah, wong ora oleh sekolah. Karo simbok wis ora oleh sekolah, lulus SD kuwi ora sida sekolah, wis mutung dadi ming saya bubrah. Ora sekolah 3 sasi lho, bar lulus SD niku wis ora sekolah 3 sasi kula. Ha karo kepalane sekolah SD parani, lah kok ora sekolah, lah wong juara terus ya ora sekolah. Simbok mboten kuat ngragati, wis ning SMP Muhammadiyah kene wae engko aku sing rekomendasi. Lah niki wis 3 sasi je wis mlebu wis ora apa-apa, waton menyang. Wah wis piye lah ya lucu ta sekolah je wis menyang 3 sasi agi kon mangkat. Wis nyetut iki engko kudune. Waturane SMP ngono ya lucu, ming goleke karo Pak Kepala, goleke keringanan SPP nek mbiyen isih SPP-nan ya. Mengkur 6 sasi utawa sak semesteran gratis, bar kuwi kudu bayar. Waduh mumet meneh ya. Akhirnya pertama bayar wis kliwat 3 sasi, digoleki keringanan dik niku wis ra bayar. 6 sasi, sinau 3 sasi, sing 3 sasi wis keter. Ana kebijakan saka sekolahan kono SMP Muhammadiyah kuwi pokoke nek ana murid ranking 1 kelas ora sekolahan. Angger ning kelas ranking 1 kelas ora kudu ngalahke sak sekolahan, mung cukup ngalahke sak kelas kuwi gratis SPP sak semester, gratis SPP 6 sasi. Wah, iki kudu pinter Kang. Lah, ora sah duwe ya tetep pinter kok ya. Akhirnya ranking terus, ra tau bayar blas aku. Endi sing tau dadi kancaku ora gelem ngakoni. Ranking terus nang SMP niku. Wis pokoke pancen anu. Dasaran iki wis dasaran apik. Dasaran pinter. Ben tak entekke wektune nggo ngalem aku. Nggo ngalem aku. Akeh dek mben kok ming delek-elek wae. Neng majelis ngasih delek-elek, neng jaba krungu sruwing-sruwing ya delek-elek meneh. Wah, jan kurang ajar tenan aku. Kene iki apikan. Mulane aja ngantek wani-wani karo Nabi, salah satu penyebab Allah ngedhukke ngazab niku masalahe do wani karo Nabi. Arep anak kae iki engko do jungkel kok ya. Nek dadi wong niku sing paling selamat nderek Nabi, nderek lho. Nderek Nabi. Nek kaya awake dhewe ngangger sinau hadis terus engko nderek apa sing dadi pengendikane Kanjeng Nabi, wis mesti selamat tentrem, wis mesti jaminan. Oh, mesti kok ya. Lah, ning arep melu rak ngaji sik, wong ya ora ngerti to. Gelem ora gelem ngaji sik. Mula waton jenengan ki seneng ngaji. Ngaji niku mbahas beber Quran, beber hadis. Beber Quran, beber hadis lho. Ning nek arep seneng-seneng joget ngono ya ning lapangan jejeran. Kuwi ora ana beberan, ning seneng ya grimis kuwi ngetiging nyebai kae. Sak karepmu, pinter karepmu. Bodho karepmu. Wis niki sik, muga-muga dadi ridane Allah, dadi berkahi Allah, paringi ngelmu sing manfaat, istiqomah le ngaji le ibadah, tetep kuat kandel iman Islamipun, bejo slamet donya akhiratipun. Ila akhirihi, wallahu a'lam, walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.